Mane riyen zaman kancaku ngaji kiai. Gus kiai ini kok mundak-mandek iku iso ta ora. Bareng kiai ini menara rodok wali ngamuk. Sing maca cepet malah sing goblok. Mergo kita usul fikih kok kita matematika, diwaca cepet malah ketok gobloke. Ngene ngaji usul fikih. Ben ra mendukun. Ini bareng kiai rapati payu sing sowane wong njuk suwo. Wah kiai nyen sakake buka praktekku kadang maca muin ra payu, bareng buka dukun. Sakake kiai. Kono wae pilkada. Kulo ndek kanca iku kiai manakib, nak cerita kula jenengan mek kula sugih kula. Go manakiban. Iku nak ra sak sial-siale Gus 50.000. Nak kapale along 2 juta. Lho niku nak along tenan dibaleni nek. Ditambahi. Iku angger terkenal waris ngono wis tarife wis. Kene maca muin 2 tahun untuk salam templek 2 juta. Kalau terangno ya. Sampeyan rungokno tenan iki. Engko sampeyan paham, kudu paham nek ora paham. Misalnya Nabi, ini contoh teng Lubil Usul, teng kitab Lubil Usul. Misalnya Nabi ditangkleti tiyang itu. Ya Rasulullah hal fil ghanami saimati zakatun. Jelas penanya itu nyebut ghanam itu wedhus. Ya Rasulullah apakah kambing itu yang begini wajib zakat? Nabi kan terus mengulang misalnya lil ghanami zakatun, ya kambing itu wajib zakat. Bukan berarti unta tidak wajib zakat, bukan berarti sapi tidak wajib zakat. Kebetulan penanyanya ini tanya ghanam. Sehingga kalau ada orang yang terlalu tekstualis itu gak disebut Nabi, gak disebut Nabi bid'ah, ya berarti rata ngaji usul. Oke. Ya misalnya kalau tangkleti tiyang, Gus napa Kang Ali kiai, ya kiai. Terus Hamdani ra kiai, ya kiai. Itu kan gak perlu disebut wong ora ana wong tertarik takok Hamdani misalnya kan. Itu kan. Jadi nah, ini penting untuk menganalisis yang didhawuhna Sayyid Muhammad ketika beliau ngendikan misalnya nih, karena itu jadi perdebatan. Nabi kan ngendikan khudul Qur'ana min arba'atin, kamu boleh belajar Quran dari 4 ini. Lah itu mengiskalkan karena yang ahli Quran tidak hanya 4. Lah anakku yang nganggo teori ngono repot, misalnya khulafaur rasyidin al-mahdiin ku 4, berarti liyane gak mahdiin mbahmu ngono. Kabeh sahabat itu cara ahli sunnah adil. Paham ya? Meskipun kita sering ngendikan khulafaul arba'ah napa al-khulafa al-arba'a al-mahdiyun. Apa terus kowe berpikir liyane gak adil, gak mahdiin? Itu enggak, tetap semua sahabat itu adil. Jadi menyebut itu ya wong Kudus lah, perasaan wong Kudus nyebut kiai Mbah Arwani, Mbah Turehan. Kok nanti ning sarang ya nyebut Mbah Mun. Penyebutan ini kabeh la yufidul hasra, bukan berarti hanya itu. Paham ya? Ini penting jadi garis karena supaya orang nanti memahami. Jadi kalau ada hadis misalnya yang ahli Quran itu ini bukan menafikan yang lain. Itu ada ilmunya. Sehingga ini bagian dari ngaji tafsir, ngaji Quran. Terus niki pun sempurna nggih. Kula sakniki ngaos tafsir, ngaos Quran, mungkin jenengan ngaos hadis. Sehingga ketika lafadz itu disebut, kita tambahkan itu enggak apa-apa. Asal yusawi fi illatil hukmi, asal masalah itu sesuai illatul hukum. Misalnya ngeten nggih contoh sing terkenal ya, nek kowe ora roh bangetan. Orang itu kan gak boleh kawin cah wedok, misalnya kayak kawin Sri plus buliknya. Atau kawin Sri sekaligus adiknya atau mbaknya. Itu jelas di Quran hanya disebut wa antasma'u bainal ukhtaini. Kamu ndak boleh menikahi 2 bersaudara. Misalnya kawin Sri sekaligus adike, mergo iman padha-padha ayu misalnya. Atau kawin Sri plus mbak E. Tapi semua ulama ijma, bukan sekedar khilaf, ijma. Kamu juga enggak boleh mengawini Sri plus buliknya. Paham ya? Misalnya Sri perawan ayu, bulike hije ayu, sebut rabi pisan fi waqtin akhir. Padahal itu enggak disebut Quran. Tapi wong roh kabeh, sing waras roh kabeh. Illatul hukmi ra oleh ngawin Sri lan mbake, ngawin Sri lan adike iku wujudul mahramiyah, napa? Lah nek alasane wujudul mahramiyah Sri mbek bulike ya ana mahram. Sri mbek bae ya ana mahram. Lah saiki sithik-sithik Qur'ane ra ono berarti ra apa-apa. Ora ngaji kecangkeman apa? Lho nek nuruti ayate ya mau nyebut wa antasma'u bainal ukhtain. Ngene ngaji usul fikih. Ben ra mendukun. Ini bareng kiai rapati payu sing sowane wong njuk suwo.
Wah kiai nyen sakake buka praktekku kadang maca muin ra payu, bareng buka dukun. Sakake kiai. Kono wae pilkada. Kula ndek kanca iku kiai manakib, nak cerita kula jenengan mbek kula sugih kula. Muga manakiban. Iku nak ra sak sial-siale Gus 50.000. Nak kapale along 2 juta. Lho niku nak along tenan dibaleni nek. Ditambahi. Iku anggar terkenal waris ngono wis tarife wis. Kene maca muin 2 tahun untuk salam templek 2 juta. Jadi dong ya. Jadi kaidah ini penting untuk menganalisis ayat-ayat tadi wa antasma'u bainal ukhtain. Akhirnya zaman Nabi Sugeng, tak baleni, zaman Nabi Sugeng sempat nambahi wala bainal mar'ati wa ammatiha, wala bainal mar'ati wa kholatiha. Ya ora oleh kira bisri plus buliknya atau budinya. Tapi iku ya urung lengkap. Zaman Nabi ra lengkap, tapi sahabat kan pinter kabeh, jadi gak perlu lengkap. Era tabiin, era ulama fikih ditambahi kaidah umum. Kullum ra'ataini sing lau furidat ikhdahuma dzakaron, kok tetep lam yakhilan nikah, iku berarti ra oleh tahta rajulin wahid. Dadi sono kaidah 2 perempuan, ngono ya. 2 perempuan, kok andekan salah satu itu dia lelaki gak boleh nikah, paham ya? Berarti ada hubungan apa? Mahram, berarti ini tidak boleh dipoligami bareng. Berarti jadinya enggak sekedar bainal ukhtain, juga tidak bainal mar'ati wa amatiyah saja, tapi sejumlah mahram. Jadi kira oleh Rabi Sri sekaligus bae. Sitok umur 17, sitok umur 70, ora oleh. Nah, kenapa Quran tidak melarang itu? Nak wong waras iku ora kepikiran Nabi bae ngono lho. Mulane ora perlu Quran wa antasma'u bainal mar'ati wa jaddatiha. Mergo wih nak wong waras kan, kowe iso mbayangno Rabi Sri sak. Nak wong ngeduni kakak akeh ya. Mbak Yune mati ngeduni adik ono. Adike mati ngunggahi ono. Nak ngunggahi bae. Ono. Waduh warisan dia. Nak cara wong cangkem elek jare nak ngemi langsung mati. Jare cangkem-cangkem elek iku. Mergo apa? Sing ngomong kowe lho dhisik. Lho sing cerita ya dekne. Aku kiai ora iso critane. Apa? Cangkeme elek. Ya dadi eling-eling iki kaidah penting. Dadi nek ana wong muji sahabat al-khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin. Lho liyane sahabat iku ya ar-rasyidin, liyane kabeh ya mahdiyyin. Go keyakinane ahli sunnah kullu sahabah udul, semua sahabat itu adil. Tapi soal disebut ya pancen iku sing terkenal, sing mudah dikenal. Kok masyarakat tahu nyebut Mbah Mun niku kiai, Mbah Arwani kiai, Mbah Turekan kiai, mergo sing mudah dikenal. Lah misal ngomong Kang Ali kan butuh penjelasan. Malah ribet. Kang Ali sopo? Kan repot ta. Hamdani repot. Malah di sertifikasi ini lagi. Dibule jek diproses ning Kemenak kan. Umpamane malaikat Jibril sing takok. Ora tau tahajud nyai ngono. Ribet kan. Jadi eleng-eleng ya. Jadi kalau Nabi menyebut sesuatu itu mungkin sa'il, tanyanya itu. Karena sa'il tanyanya halil ghanami zakatun, ya Nabi jawab lil ghanami. Tapi tanpa menafikan sapi dan apa, misalnya kebo atau nopo lah, sing saimah zakat. Aulil jahli bi hukmil mas'ul, tapi lah bi hukmil maskut. Nak hukume wajib untuk dekne wis roh, sing perlu ditakokno hukume wedhus. Wong kan gak ngarah takok, Mbah Mun kiai napa mboten? Ya ora ngarah wong kadung terkenale ngono. Terus akhirnya takok, Hamdani kiai napa mboten? Terus tak jawab kiai. Mergo ini yang perlu ditanyakan. Paham nggih? Mbah Mun wis karuan. Lha iku aulil jahli bi hukmil mas'ul duna hukmil maskut. Iku ana ilmune usul fikih. Ana wong anggar alim usul fikih ya alim tenan, go ruwet ora karuan. Jenenge kitab Lubil Usul Jamul Jami' ora judule tok wis ngelu. Mane riyen zaman kancaku ngaji kiai. Gus kiai ini kok mundak mandek iku iso ta ora. Bareng kiai ini menara ndok wali ngamuk. Sing maca cepet malah sing goblok. Mergo
kok kita usul fikih kok kita matematika diwaca cepet malah ketok gobloke. Mergo wis ruwet wis senam otak tenan. Beda nak kitab cerita kan gampang. Kitab cerita gampang, Nabi Musa ketemu Nabi Syuaib wayu, sono angin, berhubung wedira sikile terus kon manggon kan gampang cerita ngono kan gampang. Paham ya? Pemene nak cerita wong nakal tobat swarga penggemare akeh. Ya. Wah cerita wong nakal tobat penggemare akeh. Terus sudah kenal sama Muhammad ini. Udah. Bodoh iki. Sing ra yek jejer kon wah rada keliru. Apa? Renjang ya wis ora apa-apa. Renjang ya ta rencang jauh. Oh, rencang sekolah. Jadi ben sampean ngerti, ben kok kowe ora terlalu tekstualis. Napa tekstualis. Jadi Nabi nyebut baleni ayo, Nabi nyebut kemungkinan piye? Itu yang ditanyakan. Itu yang di nomor 2 kemungkinan Sa'il sudah ngerti hukumnya maskut yang enggak ditanyakan, tapi yang ditanyakan belum tahu. Tapi yang jelas itu la yufidul khasro, penyebutan itu tidak berarti hanya itu. Mulanya ketika Said Muhammad ngarang ini luar biasa, ketika beliau menyebut nama-nama itu ditambahi bahwa itu tidak menjadikan hanya itu. Mergo khususon ma'a kasrotihim wa tafarruqihim fil bilad. Jadi itu diulang-ulang oleh Said Muhammad, oleh ulama, hampir semua ulama. Karena takutnya nanti yang lainnya tidak dianggap ahli Quran. Lalu kalau sampean tanya, resikonya apa Gus kalau lainnya enggak ada ahli Quran? Nanti efeknya Quran enggak mutawatir. Mulane Imam Bukhari itu ya enggak lepas dari dikritik. Beliau ngeritik dirinya sendiri. Misalnya ngeten, sampean ora tau mikir tenanan kayak kula. Hadis itu kan misalnya haddatsana al-Humaidi qala haddatsana kadza wa kadza sampai an Abi Hurairah. Hadis itu harus kita pakai. Sementara rawinya hanya satu. Itu di ilmu hadis kan masalah karena ahadi. Rawinya hanya satu. Per tokoh, per angkatan. Sehingga Imam Bukhari, kowe nak kepengin hadis iki keluar dari hadil ghorobah atau keluar dari ahadi, dia mengulang lagi. Terus haddatsana Waqi, haddatsana sampai ora lewat Abu Hurairah tapi an Abdullah bin Umar. Terus diulang lagi. Tokoh ula diulang lagi. Tokoh saniyah diulang lagi dengan orang yang berbeda-beda. Sahabatnya juga Lah ora Imam Bukhari ra ngamuk, bareng hadis kena kowe malah komentar, iki padha wae kok dibaleni. Padha mbahmu ora iku maksudnya lafate padha tapi rawine ben akeh ben keluar saka hadis. Ahadi. Malah saiki di mukhtasar. Yo piye cara aku dadi Imam Bukhari yang ngamuk di mukhtasar maksudnya diulang-ulang iku ana nilaine. Bahwa dawuh Nabi ngene iki mutawatir, rawinya tidak tunggal. Kandhane mah, lan kula nu roh kiai alim hadis tenan mbek ora ketara. Angger maca hadis kembar kok iki wis dibaleni, berarti rapati ngalim. Tapi nek ngalim tenan iki jong iki dibaleni tapi rawine ora, wis genti wong. Ya iki nunjukno ngene-ngene. Dadi antar wong alim ngerti mun jare Mbah Men wong alim mbek ora ketara, maca sak kalimat aku ngerti ku alim ta oranya. Ketara kan kok wong sugih lho. Ana wong sugih asli mbek sugih gaya ketara. Sugih asli ning warung nggo dhuwit 1 juta dhuwit luwian wis ketara. Ambek 1 juta tapi dhuwit utangan gayane gaya. Ketarane piye? Bareng susuk 2000 dijupuk. Wah iku berarti sugih. Sugih gaya yang sugih kok susuk 2000 kok. Jual terus tenanan apa? Nek sugih tenan ceblok 100.000 ora ro. Lho kok bareng tewarai ditirune. Tapi tetep ketara kok gayane iku. Jadi Imam Bukhari itu dulu pas latihan ngaji hadis ya menyoal dirinya sendiri, menyoal ahli hadis, tapi bukan dalam rangka kritik tapi dadani. Akhirnya semua hadis rata-rata diulang. Angger diulang kok delok top kok ulane genti, saniyah ya genti, sampai sahabat jadi genti. Nah, kalau yang ahli Quran itu hanya itu saja, itu lam yablugh adadat tawatur. Nanti masalahnya itu berarti Quran tidak mutawatir. Makanya kita butuh ruwatun la yuhsauna adadan, butuh banyak rawi yang tidak bisa dihitung supaya balaghul Qur'anu haddad tawatur. Dong ya. Dong ora. Lah mulane ning kene dolan baleni ora mungkin sahabat sing hafal Quran mau sak jumlah itu, tapi napa? Jumlahnya apa? Banyak. Soal itu yang disebut iku mergo sing terkenal. Jadi iki mulane Said Muhammad kowe ora rasane dadi wong alim yo. Mulane Said Muhammad langsung nyusuli wali sama anna hadza annaha ula faqat hum al-khufat.
Iku filosofine kowe agak roh sing dikersakno Sayyid Muhammad mergo ngaji murah tenanan. Tapi kalimat ini penting sekali walai sama nahaza annaha ula faqat hum al-khufat butuhe karena tadi ketika aku menyebut sekian orang yang saya sebut bukan berarti hanya mereka. Paham ya? Ben Quran tetap mutawatir. Ya kados pahlawan lah. Kita mau ndak mau secara administrasi negara nyebut pahlawan kan ndak banyak. Padahal pahlawan itu ribuan, mungkin jutaan. Semua orang berkontribusi memerdekakan Indonesia namanya juga berhubung parmen ning desa ora ono sing ngutip. Padahal dekne matine ditembak belan. Lan ono Pak Ijo sawahe Tegale dientekno tentara zaman iku nyumbang telo, nyumbang wi. Tapi ora ditulis. Kita harus punya keyakinan. Pahlawan itu cek ditulis, cek ora sing ditulis. Asal kontribusinya sama demi Indonesia namanya juga pahlawan. Lane Mbah Mun anu santri senane angger boyong cung nak di sawah tanduri wi cung tanduri telo. Guling-gilingan iku dhisik sing makani tentara kemerdekaan. Kan kula pertama dadi kiai iku wit tak tandur pertama iku wi. Go dhisik zaman do kangelan dhisik ra usum tentara mangan pizza ra ono, mangane iku wi telo kiai ya padha nggih ngoten. Kiai saiki pesenane wis soto, wis maju nih pun maju nih. Eleng-eleng ya, jadi eleng-eleng kok edan apa? Yang disebut itu bukan hasr, bukan hanya itu. Mesti maksud walai sama anahada anahaula faqat humul huffat bal hunaka kasirun wairuhum sing misluhum. Nah ini cara ulumul Quran itu penting karena tadi supaya Quran balagha haddad tawatur, supaya Quran semua lafadznya itu mutawatir. Ojo sampai Quran itu ngalami kaya peristiwa-peristiwa ahadi. Nanti terus darani qurra al-masyhurun. Terkenal itu penting karena nanti ada konsensus. Awalnya ada apa? Konsensus. Lah nek misale Quran terus ahadi ya repot. Sama tak ceritani, tapi aja lebokno ati. Muga-muga bar tak ceritani lali. Atok lali timbang eling. Mergo rodok sensitif. Ana ayat tuh ngene, rungokno tenan iki sing apal-apal Quran. Kan ana ayat laqad tabawahu 'alan nabi. Terus wal muhajirin wal ansor. Iwak terusane alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah. Iku perang Tabuk. Allah itu memberi taba ala nabi. Pertama ala nabi, wal muhajirin, kita tahu muhajirin itu siapa, terus wal ansor. Setelah ansor itu alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah. Irungokno tenan, awas nak keliru. Lafate ku jelas alladzina. Iki bagi peminat ahli Rasam Utsmani ngerti. Alladzina ya sudah. Orang Ansor itu menangi Nabi enggak jawab satu-satu. Menangi Nabi enggak? Menangi kan? Sehingga mereka iso disifati alladzina taba'uhu fi sa'atil usrah. Mereka meskipun masa-masa sulit tetap anut Kanjeng Nabi. Yaiku perang ning lokasi yang jauh, perbekalan pas-pasan, numpake unta gentenan semua macam-macam. Suatu saat, ini Sayyidina Umar sing terkenal ya radhiyallahu anhu sing terkenal. Iku ketemu mbek tiyang sahabat. Nggih. Maca surat Taubah, surat Baroah. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor wal ladzina. Wawude ora pati ketara. Iki alladzina ta. Efeknya kan besar kalau wawu dan kalau alladzina yang kang ya. Oke agak tau mikir ngono, pancen ora tau nekuni. Sekarek nompo setor baru khataman wisuda bareng hafid go golek bojo kan ngono tok wis ora. Angger. Wis untuk undangan. Nak tepak wong lomo entuk akeh, nak ora tepak yo. Ayo jenenge nasib napa? Kowe ora roh kangelane wong sing ngumpulno Quran. Zaman dhisik lho sebelum di Mudawan. Ada debat kecil. Jadi Sayyidina Umar ora anak iku waladzina gitu. Mergo wawune iku rada blober tapi ketara ana wawu, ana longgar, ana sing sitok muni kok mboten ketara wawu. Berarti kok artinya kan itu kan surat Taubah apa surat apa sing wasabiqun al surat Taubah apa surat. Akhire piye iki? Bedane akeh dan ambek yang nak perang Tabuk itu kan perang sing orang Ansor menangi Kanjeng Nabi. Berarti yang orang-orang Ansor yang ngikuti Kanjeng Nabi. Tapi di ayat wasabiqun itu Allah cerita. Ini pentingnya ngalim tafsir. Allah cerita. Orang baik itu siapa? Orang baik itu yang kelas A, kelas 1.
Itu as-sabiqunal awalun, orang-orang yang Islamnya sudah lama. Siapa yang Islamnya sudah lama itu? Minal muhajirina wal ansar. Lalu Islam ini akan berkelanjutan ila yaumil qiyamah, dan ayat itu cerita tentang itu. Saya ulang lagi, dan Islam ini akan berkelanjutan ila yaumil. Akhirnya tok Kang Ali Hamdani Hamdan wong ngene-ngene iki ngaji go hiburan wis kok ngene-ngene iki lho. Wae kena ngaji hiburan tenan yo kepengin pas kemapan wae kerja wae nopo dhuwit sak miliar tetep ngaji. Ben roh raine. Nak ra pamit iki lho. Ngapunten Gus wonten peker. Milih mundur. Kowe misalnya saiki diundang semaan menteri paling gak ngaji yakin nanti. Nah sing ngundang menteri lho. Dulu sing ngundang wong desa 20.000 yo ngaji ae. Tetep ngaji. Ngaji ning kementerian. Gak cara kowe keyakinanmu Hamdani iki di jam yang sama diundang menteri. Ngaji apa nekani ning menteri? Gak. Gak ada urusan. Orang arangan. Soale menteri ngaji Gus Bah. Rai-rai ngene iki ora. Angel. Ya saya ulang lagi, ben sampean ngerti kangelane jamul Quran. Kan ana bab ning gone itqan jenenge jamul Quran. Ben roh kangelane. Ada ayat yang cerita, saya ulang lagi, ada ayat yang cerita zamannya Nabi dan pelakunya orang yang menangi Nabi. Saya ulang lagi ya. Ada ayat yang cerita itu terutama mahasiswa Quran atau peneliti Quran, ben tambah ngerti lah. Ada ayat yang cerita tentang Nabi dan orang yang menangi Nabi. Nah jenis ini pasti alladzina karena jadi sifat. Makanya laqad tabawahu 'alan nabi wal muhajirina wal ansor. Ansor itu siapa? Alladzina tabauhu fisa. Jelas alladzina karena ini cerita orang yang menangi. Berarti maknanya dan orang ansor, yang muhajir ansor itu orang-orang yang ikut Nabi. Fisa atil usroh, yaitu perang apa? Tabuk, termasuk ya perang Khandaq, perang Tabuk sih masuk. Nah, terus ada ayat yang cerita bahwa hadhil umat Islam ini min Nabi wal muhajirin wal ansor sampai ila yaumil. Nah kalau gitu itu pasti wawu. Akhirnya wawu sing blober mau ketemu nak ning gone surat Baroah iku wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor walladzina. Mergo jelas tentang generasi ini akan sampai ila yaumil kiamat. Wis tapi masalahnya wawune gak ketara. Dadi cek debat, masalahnya mboten ketok. Wong kowe wawu ketok kadang mbok untal nak setor mau menaik kira ketok. Biasa ana sing biasa nguntal wawu nak setor. Sing korupsi. Lah ya wawu ketok kadang diuntal apa meneh. Ora ketok. Sing sakake diuntal ku kasrah ning waliyadin. Mestine kan lakum dinukum waliyadin niku akeh penguntal kasrah. Lakum dinukum waliyadin. Imam ning speaker banter ra karuan. Lakum dinukum. Aduh. Sering pirang ya yo? Enggak, puanter ning speaker apa? Waliyadin. Mesti bener lakum dinukum waliyadin. Tapi sing salah wae akhire yo jarang roh nak iku salah. Alhamdulillah dari pati konangan mergo saking akihe sing salah. Akeh sing mayoritas salah. Surat apa? Surat apa? Al Imran. Nah Al Imran dadi arane al ta'rif tugale ar-rajul al masjid. Sebenarnya kok Ali Imran niku keluarga al ning kono niku ora al ta'rif jong. Al maknane kelu. Inna wastofa Adam wa Nuh wa ala Ibrahim wa ala Imran. Jadi sing bener ku surat Ali Imran. Ojo Al Imran bocah kok tobatane angel temen. Wes kena mending sebut. Lah iki kiai ning kene isine pondok damaran. PHK ya nak kok sekali dekne muni Al Imran. PHK setuju. Setuju. Taya sakake Islam ora ngajar PHK. Sakake anak salah ya ditobatno napa. Akhirnya niku masalahnya wawune iku ora ketok. Singkat cerita tim kecil ini kemudian jare Sayyidina Umar, ya wis saiki undang wong sing terkenal Quran. Gak iki cerita betapa kangelane sahabat ngurusi Quran. Zaman iku sampean enak karek tuku. Cetakan Yambuk, apa cetakan Jogja, apa cetakan Jakarta karek tuku terus takok, "Endi sing ayat pojok?" Gua ya. Menak duwe akeh, "Endi sing larang?" Oh, sing ngono.
Gaya-gayanan tok. Luwih gayane ora tau seneng Quran bareng roh kiai terkenal juk tanda tangan ora gelem ngaji kok malah njaluk tanda tangan. Repot tok zaman akhir, Guys. Aneh-aneh. Angel gitu. Ruwet to kae. Ruwet zaman akhir ruwet. Aduh, muga-muga sepura pangeran. Wes, akhirnya Ubay bin Ka'ab diceluk. Ora ana sahabat enom apal Quran kaya Ubay. Paling terkenal apale akeh Ubay. Ubay gurune Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas sing terkenal ngalime ngono nak Quran ngaji Ubay bin Ka'ab. Godekne satu-satunya sahabat sing Kanjeng Nabi ku diutus, ya Muhammad, kowe kudu maca Quran ning ngarepe Ubay. Padahal Kanjeng Nabi ku nabi. Jadi Kanjeng Nabi ku diwajari pangeran, tentu itu tidak merupakan kekurangan, tapi itu justru kelebihan. Nabi itu 2 kali dalam talaki Quran. 1, beliau mendengar. Kedua, beliau membaca atau dibalik. Jadi sahabat itu mulane sampai saiki dari tradisi guru maca, murid nyemak, murid maca, guru nyemak. Mergo Kanjeng Nabi riyen nek ana sahabat setor Quran Nabi nyemak, kadang Nabi sing maos. Masyhur. Nah, Ubay termasuk orang sing menangi itu. Akhirnya Ubay diceluk. Piye iki cara kowe ku wau apa ora wau? Sing blober sithikmu. Jare Ubay pede, wah niku jelas wau. Alasan apa? Karena Allah cerita tentang hadhil ummah itu mulai Nabi, Muhajirin, Ansor ila yaumil. Umar cek ra ngandel, lah dalile apa? Terus dekne maca ning surat Jumat wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Dadi ku ayat sing jelas bahwa ning gone umat Islam ono kelompok ketiga. Kelompok pinten? Yaiku Muhajirin, Ansor dan pengikutnya ila yaumil kiamah. Iku disebut wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Berarti ono kelompok pira? Kelompok ketiga, Muhajirin, Ansor sing ketiga wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Lah pengganti kata wa akharina minhum iku penggantine walladzina tabauhum bi ihsan. Semenjak itu Umar gelari ya Ubay iku hadas sayyid. Maksudnya sayyid itu yang bisa dipertuankan. Dulu kan bahasa sayyid masih umum. Mana yang ana wong dituankan orang banyak ya dipanggil napa kaya napa kumu ila sayyidikum. Itu dhisik ya masih era itu maksudnya apa? Yang dipertuan. Akhirnya Ubay semenjak itu terkenal. Mulane ra ono sanad Quran kecuali di antarane liwat Ubay bin, terutama sanadnya Abdullah bin Ibnu Katsir karena beliau ngaji sama Abdullah bin Sa'ib. Ini jalurnya Abdullah bin Abbas mesti ngaji Ubay bin Ka'ab. Jadi saking bener Ubay dekne teko dek enggak sampai menitan faltah langsung jawab niku jelas wau. Blobore lho iku jelas wau. Alasan apa terus maca wa akharina minhum. Nah, berarti ana kelompok pinten? 3. Kan ngene surat Jumat kan jelas kan? Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulam minhum. Lho ummiyin kan adraku an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Lah ummiyin sing adrakun nabiyya sapa? Muhajirin, Ansar. Tapi ana sing ora menangi nabi. Ya ora menangi sahabat. Sekam wa akharina minhum. Ada kelompok sing gak mubasyarah, gak menangi Kanjeng. Lah iku sing sekarang kata penggantine walladzina. Jadi ku gak mungkin tanpa wau. Maksudnya terus akhirnya terus dibakukan, ditulis. Kaya apa susahe sahabat? Kowe karek ngapal tuku Quran paling api. Nek kepen kondang jare aku dikonco. Quran piro Gus? 2 atau 10. Kula Quran 1000 tak tuku tak apal kabeh. Dadi kesan. Nek pukrul kula di Quran 1000 tak apal kabeh. Dadi kesane apal Quran piro? 1000. Ah, wong mlete iki repot. Ya mau angel dadanane angel. Ada sono sing Qur'ane ku cilik. Hafal iku gampang mau cilik. Wah, iku gedhe wae hafal. Dadi kena ngapal lo ben ketok gaya. Wong nasional kan gak pati roh to. Iku gawoke pol sak menu gedene kok. Hafal. Nek Qur'an saku dekne ra pati kaget. Oh, mau cilik. Dike nek daerah rong nasional iku dudono Qur'an apa? Gedhe. Iku aku hafal. Kagete ra karuan. Kok gede. Padahal padha wae gedhe wae cilik isine kan. Kena swasta ribet. Ya ben kowe ngaji ning kene ora sekedar ngaji mbek wong sing jek ngerti Quran.
Kula mboten niat sombong mboten, tapi ngaji Quran kudu ngaji usul fikih. Kena ora ngaji usul fikih udah digoblok terus yang haram nikah bareng tuh wa antas mau benal ukhtain. Quran hanya bilang benal. Kalau kamu menambahkan dalam syariat bid'ah piye karepe gak tok utekku. Iku sing goblok sapa? Yo tunggale koyo kula ngeten iki ngaji. Dek aku pengen ngaji ning Damaran, misalnya aku pamit bojoku. Terus berarti ngajiku ning Damaran tok. Lafat disebut itu manjen saiki wae ngaji ning Damaran. Wis bener usul fikih. Lafat disebut itu ndak mesti untuk menafikan yang lain. Misalnya wong bangga mbek Mbah Mun muni jaani Mbah Maimun. Apa yang datang saat itu Mbah Mun tok. Hamdani teko Kang Ali teko tapi ora perlu disebut karena tekane problem. Ngono kok ora ero. Dong nggih. Alhamdulillah anakku kawin Mbah Mun rawuh. Kalimat itu nunjukna Mbah Mun tok sing rawuh apa semua orang rawuh? Banyak orang rawuh kan? Coba itu gak penting disebut itu. Iku mau ngentekno berkah tok misalnya. Jadi artinya dzikrusya iku la yaktadi nafya ghairihi, nyebut sesuatu tidak ada jaminan menafikan yang iku ono ilmune dul-dul. Saiki ora kalau enggak ada di hadis ya bid'ah lu piye. Melok goblok ngurung ono. Lah kowe menamuni bela ahli sunnah ya ora iso nerangno. Ribet meneh ketemu kowe. Bareng roh hadis iya ya kudu. Mas goblok bareng ribet kan. Mulane ngaji iki ngaji tobat ya. Ngaji apa? Ngaji apa dan? Ngaji tobat. Aku cara pantes ki tak ulang lebih usul, tapi aku khawatir utang ngemis akeh tambah stres ribet. Mergo raine tok wis bingung lho kitab jadi usul fikih wis ruwet e pol. Terus judule lho ya wis Halil ismu ainul musamma amla fa in kila kada terus kada. Sing ngarang bingung kok wong liya. Sing ngarang lu bingung. Lho sing ngarang kan wa idza qila laka kada ujiba bigada. Tapi wa yuraddu bigada. Lha ndekne bantah-bantahan dhewe. Sing ngarang lho meneh kowe. Lho sing ngarang bingung. Kadang terakhir ya wa fihi nadurun. Lho ndekne dhewe cek mikir kok. Mulane zaman kula musyawarah mu'en ngger bingung kan muni fal ya ta'amal cek angen-angen. Lah yo le baba jenengane ra iso kok kula. Jenengan sing alim ra iso apa meneh? Kula. Mergo anggere kakuati fal ya ta'amal cek angen-angen. Jare kancaku cangkeme le baba jenengane bingung apa meneh? Wes tak bedhek iki contoh sing bingungno. Nek kowe mesti ra bingung ora tau mikir. Wong salat sing saronge iku pas sak dengkul. Dengkul itu termasuk aurat ora? Dengkule pas lho. Loh, keliru. Dengkule pas. Ora dhuwure dengkul, pas dengkule. Masa ora pas dengkule. Pas dengkul dengkul. Dengkul mboten. Nah. Wes yakin nggih? Keliru pecat ya. Teng Damaran wonten kiai niku, kiai apa? Penyokong ya. Kiai penyokong. Ana Kang Ali terus ana iki penyokong. Jadi kok dievaluasi meneh penyokong. Tapi tak jamin rata pecat sakit. Apa? Ora. Kekurangan itu wis watake manusa. Keliru wong nyoal kekurangan. Wal insan makhluk khata manusia. Mulane ana kiai semangat. Iki kisah nyata ya, kiai semangat. Suwantri tak ulang-ulang ra pinter-pinter ngamuk. Dekne ra sadar nak ning iku pas iku ana kiai mau pas rawuh ning kamar tamu. Dekne lali mlewete murid diturtipno. Bareng ngono suwareng ngamuk santrine kiyaine sing kiyaine mau metu. Enggak ana kiai mucung dhisik beli. Kowe ku tak ulang suwi kok lagi roh nak manusa ora sempurna. Anggere sempurna mbok amuk. Kowe ku dhisik ya tak ware alisan makhluk khata wanisan saiki ono santrimu salah kok kaget. Goblokmu lho ora mari-mari. Akhirnya bariku terus wapian, santri wapian. Bareng apian keterusan, santri salah dibaro. Akhirnya pondoknya ra karu-karu. Kiai ini tekon nek ojo ngono lho, Cung. Jare jenengan kan ngeten. Dadi apa-apa nak berlebihan iku ya repot apa? Ya nak berlebihan iku ya repot. Jadi ngaji napa? Ngaji usul fikih. Ngaji usul fikih itu sing menjamin napa? Duduk perkarane. Napa? Duduk perkarane. Mergo nak nyebut iku yaktadi nafya ghairihi iku rusak engko wa antas mau bainal ukhtain. Berarti sing haram mau bainal ukhtain wong Allah menyebut bainal ukhtain. Padahal hakikate
ya ora oleh ngumpul cah wedok ambek bulike. Ya ora oleh ngumpul ambek bae. Setiap dua perempuan yang punya hubungan mahram tidak boleh tahta rajulin wahid fi waqtin wahid. Tapi Allah hanya menyebut wa antasma'u bainal ukhti. Wis dong ngeten. Wis ya jelas ya. Jadi tetap kudu ngaji usul napa? Fikih. Lah nek ngaji usul fikih ya mau angger gak ono bid'ah. Ya repot. Momen dalil muk sitok bulan balen man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa niku hadis zaman aku cilik hafal bulan balen mbek iya aku wa muhdasatil umur fa inna kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin. Semuk kandhane iku sapa? Ngono. Yo ngaji napa? Ngaji usul fikih. Saiki tak bedheki mau tak terusno. Saiki ana wong sing sarunge iku pas sak dengkul. Terus ndekne nak ngadeg iku aurate cek ketutupan. Tapi nak rukuk jengking otomatis pupune itu. Iku salate batal ngenteni rukuk apa pas ngadeg wis batal? Jawab dan. Cara kowe ngenteni rukuk. Nak cara sampean? Gak apa-apa, musuh ali, musuh padha entenge lah. Gak poling. Gak poling. Cara kowe batale ngenteni rukuk apa pas ngadeg wis batal? Ayo cek, gak usah wedi lho cek. Kowe makili ulama ta makili awakmu? Gak poling. Cangkemmu darurat atau dibakas. Oh. Warwan darurat bocok. Ah darurat salat udah jenenge darurat. Wah, bocah kok. Oh. Ayo. Ya nak kok ngisor kan gak dihitung. Nah itu ulama berdebat. Terus ketika engkok rukuk nyatane pupune ketok, iku kowe darani apa? Salate rasa apa batal? Lah iku yo ribet yo. Nek kowe darani batal iki cerita wong alim lho, ora cerita kowe. Nah barani batal pertanyaane ngene, salat sing darani salat ora takbir nganti salam. Wong urung nganti bar kok mbok arani batal. Kowe nak lunga ora tok Jakarta jenenge lunga Jakarta apa ora tok Jakarta. Dadi iku terus jadi debat. Definisi salat nganti salam, wong ora nganti salam kok mbok arani batal. Wong ora ana wujudus salat. Ora ana darani wujudus salat kamilan iku sakwise apa? Sakwise salam, wujudus salat kamilatan sakwise salam. Lha kaya ngono niku kan ulama iku mesti debat. Tugale wong maca Quran darusan salah niku ribet. Bapak riyen nggih sering debat mek wong-wong ahli makhraj. Ngono kok angel. Timbang maca Quran kelira-keliru ora ana darusan. Jare sing kiai sing toleransi. Kowe seneng nek ana wong ora kepengin iso. Ya ora seneng ben iso. Lah ya carane ben iso ya latihan. Lah latihane ora oleh. Artinya kalau Anda tidak toleransi kesalahan, artinya kan anggap latihan itu enggak boleh karena latihan mesti salah. Itu debat-debatnya bapak bagi kiai sing khusuk-khusuk. Rada ribet menjen ngadepi kiai khusuk. Terus gale kok ngene, ana mantan preman cek tuatonan, bareng seneng-senenge tobat meneng masjid. Menadzan komat. Ana kiai liya risi mergo mantan preman. Masjid kok digoni preman saiki ngene-ngene. Debate ngono. Misale ke ditakoki. Apik ndi sing ada nang fase wong saleh? Jawab sitok-sitok. Gak jawab ya. Apik ndi sing ada nang saleh wong fase? Gak jawab ya. Apik wong saleh kan? Tapi nak diwalik pertanyaane. Apik ndi produksi mbek wong saleh mbek nguyai segoro. Wong saleh ora usah mbok kon muadzin wis saleh. Ambek dadekno wong saleh. Apik ndi? Mulane jare bapak, lah anak preman saiki do adzan nak menawa barokah udan adzan terus isin nabe preman meneh. Ya iku mahalul istihad kan. Sing sitok kiai setuju dikei ruang adzan, kayak kadang-kadang menawa ngimami barang tapi gak madhep ngetan gitu. Justru barokahnya dipasih itu terus ana isine lah nak apa? Badhe preman malih kan isin lho, Beb. Tapi di saat yang sama kini ya khawatir, orang jam 11 sadar lagi. Gak saking semangatnya nang jam 3 wis. Jenenge ora roh hukum. Nah halal ngono iku wis mahalul istihad, wis gelem ra gelem, fikih iku ya gelem ra gelem nabrak.
Mulane nganti saiki dadi perdebatan ana ning desa kok ana darus macane fan jabasat. Fan khobasat. Wes fan kadang sak kalimat diwaca ping pindho. Wah mandek ro. Aduh sing ngrungokno nganti bingung. Sing maca yasa wae ono aduh. Yasin diwaca napa? Yasa. Batinku iki sabah model di. Wazadahu bastotan fil ilmi wal jimas. Ribet ya. Oh. Kene nganti bingung sapa opo. Jebule wal jisem diwaca apa? Aduh ribet. No? Amroto. Repot. Repot. Ya eling-eling ya dadi ngaji dawuh Said Muhammad itu kudu diwaca wong alim. Maksudnya wong alim ben ngerti kenapa Said Muhammad nambahi walaisa makna hadza anna haula faqat hum al khuffat padha walaisa misale jam'u bainal ukhtain huwa al muharram faqat wa inna ma khurimal jam'u bainal mar'ah wa ammatiha wala bainal mar'ah wa khalatiha. Bahkan fikih nambahi kalau dua perempuan rungokno nggih apa dua perempuan yang andekan satu ini lelaki enggak boleh kawin karena ada hubungan mahram, maka dua perempuan ini tidak boleh tahta rajulin wahid. Padahal itu enggak ada di Quran. Tapi wong nak sing diakal mesti ngerti. Filosofi harame benal ukhtain mergo ana hubungan mahramiyah. Lah nak ngono ma'a amatiha mbek buliknya juga punya alasan yang sama. Lane jare bapak nak nglatih usul fikih, bapak kula nak nglatih usul fikih. Usul fikih asline ora usah dielmokno ya iso. Wong Jawa iku pinter usul fikih. Cuma ya ora roh pancen wong goblok. Napa? Al-mazkur yang disebut itu kan enggak jaminan. Misalnya ngene, bapak nyontokno gampang, kulo cek imut betul. Ana santri saking gobloke, senengane KDRT lah, kekerasan mbek keluarga. Senengane naboki bojone. Jenenge nabok, lapor kiyaine sing wedok. Yai, santrine jenengan ku jag dadi bojo kula men naboki. Coba hasil santrine diundang, "Nih Hamdani aja geman naboki bojo, nafakoi ra bener pegaweane apa?" Nabok kere nabokan. Suatu saat iku bojone lapor meneh. Yai sakniki mboten naboki tapi nyadui. Barang Hamdani diceluk kiai ini. Kowe jare saiki tukang nyadui bojone. Jenengan larang wingi anak naboki. Nak nyadui dereng. Dadi dekne mau percaya al-mazkur apa? Sing dilarang naboki nganggo tangan aku saiki nyadui. Lha iku wong goblok ta wong cerdas wis jawab e. Gak jawab e. Lu kok cerdas iki mari. Same. Dene sing ngaku ning jenenge apa? Same. Lah wis ngaku alhamdulillah. Lah saiki nak dekne ngerti fikih, usul fikih kan ngerti. Alasan harami naboki mergo idza berarti nyadui ya. Nyadui ya sama karena sama-sama. Lah saiki ora nyadui, ora naboki tapi ndadekno bojo ra dinafkahi utang-utang tangga. Iku lebih sakit. Wong wedok iku sini-sinane wong nganti utang-utang. Iku ya lebih menyakiti, iku luwih haram tak jamin yakin. Kecuali utangi tuku alpat iku saleh sing wedok pola. Ngerti kere kok utang apa? Tapi nak utangi dienggo sembako saleh sing lanang mesti. Utang kan ya iso didelok-delok kan. Nak utangi nggo sembako salah sing lanang. Jebule utangi nggo kartu kredit wah ya polah nah iku. Bareng diamuk lha ya Mas di bojo elek hiburanku ya tuku mobil wah ya ribet. Ya ono wedok wae tak takoki. Mbak senenganmu kok dolanan. Lah ya le Gus di bojo elek uga hiburan. Bojoku wis elek gedut keriting. Dadi kadang kita harus mendengar. Dadi hiburane iku di mobil ini. Dadi anggere ana wedok senengane di mobil macam-macam kudu dicek sing lanang iku. Cara sing lanang wis ganteng kok bintang film kan wis iktifa. Cukup lah hiburan sing lanang. Elek keriting gendut kan yo repot. Wes dong ya, jadi kudu faham illatul hukmi. Ya faham napa? Nak naboki haram mergo nglarani nyadui ya haram. Dadekno bojo utang-utang tangga ning urusan sembako nggih. Karena itu sama-sama ida. Lah mulane Quran namung ngendikan innal ladzina yaquluna amwalal yatama
Dulman sing diharamno mangan donyane cah yatim. Aku ora mangan kok nyolong sepeda montore kok. Quran ngaramno kan yakulun apa? Iki ora yakulun tak jupuk bedho sing mangan bedho sapa? Ya ora ngono le dul cok gobloke ngono. Mangan donyane cah yatim asine ngrusak hake yatim. Lah mangan sak puluhan 20-an haram meneh njupuk mobile bocah kok goblok kok ora. Paham ya? Jadi tetep iki ngaji ulumul Quran gitu. Terus niki jan tak titip-titipno. Niku pesene bahasa lu ngaji dititipno. Mulane Mbah Mun ngaji kan kula riyen niku iso tafsir barokah ngaji fikih mbek Mbah Mun. Lah lucu kula ngaos fikih ngaji usul fikih. Tapi akhirnya iso tafsir karena perangkatnya diterang. Bareng wayahe kula ngaji tafsir pun pinter. Riyen kula ngaji Mbah Mun Jamul Jamek ngaji Mahali. Jadi pancen ya pantes pinter kula pancen riyen ngaji. Lah iya ana perdebatan. Dadi muridé Mbah Mun ngaku pinter mek ngaku goblok apik ndi? Nak ngaku pinter sombong, nak ngaku goblok isini-sini gurune iki milih ndi? Aku yo mending ngene, Gus ngaku pinter rak sombong. Aku ngaku pinter ben ketok guruku barokah. Mane saking barokahe guruku muridé pinter. Lah nek ngaku goblok kowe tawaduk gurumu sing sumpek di murid koyo kowe ya. Iku ora tawaduk elek-elek waris sampe niku. Paham ya? Sekaya ana wong ketemu pangeran, Gusti kula teng donya niku melarat mboten nangsal napa-napa. Sawangane Allah ora tau ngekeki nikmat. Ha tok kawula sing mlete. Ning donya piye, Cung? Top Gusti. Wae turu kula nggih turu, memang mangan nggih kula mangan. Umume kula rabi nggih payu. Nabi pokoke top Gusti. Oh pangeran seneng, cek syukure, Cung. Dibang tawaduk takoki pangeran ning donya apa? Aduh Gusti mboten gadah. Wadal ya payu rabi anake pirang-pirang. Lah tapi kok jare rabi engko Gusti bojo kula judes rewel ora karuan. Dal anake ya pirang. Ya tak waris menek ketemu pangeran. Ning donya ya apa? Top kaya Gusti. Presiden mangan kula ya. Mangan wong sugih iso seneng kula nggih. Seneng. Umume tiyang sugih do diutang kathah teng bank kula nggih kathah. Dadi gaya kula pun gaya wong sugih. Wong sugih umume urusan kathah kula nggih. Urusan kula nggih kuwathah. Wong sugih tagihane kathah kula nggih. Pangeran seneng mergo iso ngitung nek. Mulane kula niku seneng. Kula niku terkenal pinter asline ya risi, tapi kadang nggih seneng. Sakake Mbah Mun. Yo mesti yo isin to mulang ngene ya ana kok tetep goblok. Dadi nek ana wong saleh ngaku pinter, iku niate ora sombong tapi ngregani guru. Mulane Kanjeng Nabi wis meneng nek ana wong wa amma bi nikmati rabbi kan apa? Fatis. Ana sahabat takok, "Iki ndi apa, Cung?" Sugih lho, Gusti. Ndi apa di sandal, di macam-macam. Sing diitung sandal. Terus takoki, "Lah kena apa ngitunge sandal?" Lho teng Mekah iku kan padang pasir, gak di sandal gak iso mbayangno. Sandal nikmat terbaik. Lho kula ora rasane, kula nate ning Masjid Haram sandalku ilang. Mau moro hotel 600 meter. Ampun tenan. Mulane tahu ana sahabat tuh amen ngeluh wae ora dipo-opo. Nabi takoki, "Kowe ora di nikmat mboten Nabi? Kula wong paling kiri." Jare Nabi takokane lucu. "Lah kowe di sandal gadah." Ya wis saiki ora usah di sandal. Nah ampun Nabi kicat gitu. Lah ya berarti di sandal tok iku wis stop. Apa? Kayak kowe di celana wis stop. Wis ra di alpat lah di celana. Kowe iso bayangno di alpat ra di celana. Kowe iso bayangno di alpat. Kayak milih ndi misale, tak kei alpat, tapi ora duwe celana. Tak kei celana. Ora duwe. Gak milih ndi. Celana berarti. Milih celana lah, ya ora ada alpat. Mergo iku ya milih apa? Celana. Kehormatan aja. Ya sampeyan takoki pangeran piye ning donya ndi apa? Gadah top wis. Umume wong sibuk nggih, menteri-menteri sibuk rapat kula nggih bedina rapat. Ayo apa iki teng gerdu rapat Gusti. Lah wong melarat-melarat tenan nek ngopi ketemu kancane ning pertelon. Ngono iku sibuke ngalang-alangi wong sugih. Mulai bisnis perdukunan sampai ngayal. Sampai golek wit sing ra terkenal. Golek pring tepuk merah delima. Merah delima golek tekek pira sing pirang apa? 1 kilo ya. Sak kilo opo e khayal opo e. Batin pangeran cek pinter e. Nyate ana debat. Lah nek entuk mobil dakok omahe sapa? Yo ning omahku, yo ora yo ning omahku padahal ora ono mobil.
Aduh. Dadi intine natijah setunggal pokoke kula suwun sing ben ketemu Allah mulai sakniki ini kudu eling nikmat. Mulane jare Imam Ghazali ini teng Ihya wa na'uddu ni'amallahi alaina tafakkuhan. Kula jek apal tak bire wa na'uddu ni'amallahi alaina tafakkuhan. Dadi dhisik fikih ora kok mau wong roh hukume salat wajib ta ora mboten. Termasuk fikih iku ta'al binaan umin saatan. Ayo rene ayo do iman bareng-bareng. Ternyata ngitung. Alhamdulillah ya diparingi iman. Ya aku dunya alhamdulillah misalnya aku ditakdir kafir kaya apa nelang san. Alhamdulillah di bojo masa judes sementing ora keceluk jomblo. Alhamdulillah dia anak. Lah anak tapi kan nakal. Lu nemen aku lu. Lah anak tapi kan ramuga lagi pisah di aku ping 3. Wa walazilu wa na'uduni amallahi alaina tafaqquhan. Membicarakan nikmat Allah taala dianggap kealiman fikih. Napa kealiman? Mergo Allahu mengajari kita kon eling nikmat. Ana banyu dawuh Allah taala antum anzaltumuhu minal musni am nahnul munzilun. Kowe iso mangan, umpama Allah negeri ra iso mangan piye? Coba kamu logika, air itu kan di tanah. Tanah itu teksturnya itu kan menyerap air. Logikanya air itu tidak ada. Coba air itu kan di tanah. Di bawah tanah ada magma. Logikanya air itu tidak ada. Wong banyu nak sorno ning tanah mesti ngresep. Ngresep mestine iku ngisor terus nganti entek, enggak tersentuh kita. Tapi nyatane Allah iso ngelola supaya banyu tetap ada. Padahal bumi ini ada magma, ada minyak, ada macam-macam. Makanya Allah selalu menanyakan kita, "Qul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran, fama ya'tikum bima'in ma'in." Misalnya banyu itu hilang, normalnya malah hilang. Secara teori itu normalnya air itu hilang. Tapi gara-gara mikir rai-raimu niku di banyu dijekno ben ora mangan enak ngombe banyu sak gligen. Lha tapi wong wis lali nek ora dielingno yo lali. Saiki ana wong ndek Alphard kowe ngiler, ana wong duwe Innova mestine kowe ngiler ana ngombe banyu putih. Wong ora ana Alphard ku jek urip. Ten ora ana banyu mati. Penting di Alphard mbek banyu. Banyu mlane ki ndek banyu ora duwe. Anggap ae kowe cah pinter, mau duwe sing penting. Wis mulai pinter ya. Pun ngantos adan. Wis setengah to. Nggih niki kula waos Sahih Muslim dirungokno mawon nggih niki termasuk nak tenggene kitab kula halaman 107 judule babul doain nabi li ummati wa bukai syafaqatan alaihim. Nah niki teng kitabe Mbah Fauzan teng juz kalih niki cetakan sing ketika Ki Fauzan ngaos Mbah Hasyim Asy'ari halaman 42 juz kalih. Terus niki kitab buyut kula nggih buyute banyak orang di sini. Niki kersane beliau gadah amal nggih kula waos ngangge kitab Mbah Fauzan. Teng mriki wonten ijazah-ijazahipun Mbah Hasyim. Niki kitab Sahih Muslim ketika ngaji Mbah sinten Hasyim. Terus diterangaken tentang saakine Nabi teng umate. Kula waca nggih, dirungono sing ra kitab dirungokno. Sing ora paham mbok paham. Anggepe ngregani guru napa. Lha kok ngono iku. Sing ora paham mbok paham iku ya ganjaran, mergo ngregani guru. Ben gurune seneng sawangane paham. Sing ora paham ngetokno ora pahame ya ganjaran, mergo jujur. Nah, dadi ganjaran. Dadi milih ndike ganjaran jujur apa ganjaran nyenengno guru? Nyenengno guru ya. Pilihane loro ya. Dhuwur ndi, Beb? Jujur nyenengno wong liya. Nyenengno guru. Ini muridnya Mbah Mun Bib Muhin. Mun kula waos nggih, dadi kita ben tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula sukani mukadimah nggih, Nabi ngadepi pangeran iku kan ya repot. Misale kowe nakal, ya nakal tenan, ora misale. Misale kowe nakal, ya pancen nakal. Nabi ku cara nuruti bingung gak bingung. Dilaporo pangeran apik nyatane nakal. Dilaporo nakal, lha wong aku pemimpine kok ngelek-ngelek umatku. Ya dadi Nabi ku ya bingung, ngadepi kowe ku ya bingung. Lha ora karepan ngadepi umate sing wali-wali kan enak. Sale Nabi ngapura Abdul Qadir Imam Syafi'i kan enak. Iku matem mat nggih umat kula. Ya terus pundi ora piye-piye ape kan selesai kan. Tenak kowe. Iku matem mat. Urusane mbek debt collector terus iku sapa? Ya kan yo ribet. Di barno iku umate, dibelo iku kasuse apa ya? Debt collector yo ribet to. Lho mboten iki tenan niku.
Lah sampeyan nabi ning akhirat ku yo mikir kuwe ngono. Iki tak dudono hadis yo sakake. Lah Nabi Ibrahim milih ini ceritane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sing cerita mboten kula. Nabi ku ngadepi umate ku ana sing kaya Ibrahim. Ibrahim ku anggere bengi muni faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Gusti sing anut kula nggih karuan kelompok kula, nak tiyang sing mboten pati bener nggih mugi-mugi jenengan nyepurane Nah Nabi Isa gak pati tanggung jawab. Carane ngendikan ngene, intu azibhum fa innahum jenengan siksa nggih monggo kawulane jenengan. Sing damel nggih jenengan monggo mawon. Rada ribet Nabi Isa. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jadi gak intervensi lah. Cara basa saiki mboten jenengan siksa nggih monggo, jenengan sepuro nggih. Dari Nabi Muhammad aku kon melok sapa? Maksudnya aku sebagai nabi sing akhir iku alhamdulillah Nabi Muhammad kena khitab anitabi millata Ibrahim Hanifa ya berarti wa man asoni fa innaka ghafur. Dong ya. Nah, saiki tak wacana hadis ben sawangane pinter no. Nek ora iso pinter ya maling gak sawangane pinter. Mergo mantas sabab fi qaumin fa minhu. Ora paham ilmu tafsir lah nggawa qaid asasiyah ngalor gitu. Ngaji apa Kang? Ilmu tafsir. Karangan apa Said Muhammad? Sing mulang sapa Gus Ba? Rak top Kang, top. Sapa sing ra roh tope Sayyid Muhammad? Lah nek wonge protes, "Lah kowe kok top?" Sing aran. Ngono. Drengki kok mbok rumat. Nah, misalnya kono meragukan, "Mosok kowe top?" Sing aran. Sing mulang. Ya sing mulai ya sing aran top, sing mulang top, sing diulang ya mestine top. Utawa ngene proses apa? Proses. Hadatsani Yunus bin Abdul A'la As-Sadafi akhbarana Ibnu Wahb bin qala akhbarani Amr bin Haris anna Abu Bakar bin Sawadah. Mriki tulisane Sawadah. Nah kitab sampean Saudah ya berarti beda kitab. Nah ana tulisane berarti ra duwe kitab. Tasawu an Abdurrahman bin Jubair an Abdullah bin Amr bin As anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'ala mau sapa nabi qaulallahi ta'ala. Jadi nabi membaca dawuh Allah taala fi Ibrahim ing dalam Ibrahim mesti tentang Ibrahim. Nabi Ibrahim hubungannya dengan Allah ketika maturno tentang umate dawuh rabbi innahunna adlana katsiram minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Kula ora rasane dadi guru teng sarang niku nek ditakoki Mbah Mun ya bingung. Ha bocah sing mbok ulang udah pinter tak goblok ya bingung. Ngene iku Mbah Mun go ngetes. Kok aku jawab goblok iku gak mlebok definisi guru sing calon kiai. Mergo dianggap guru sing watake iku ngelek-ngelek santrine. Mergo kula nggih nate di pengalaman ana guru tak kok Mbah Mun ngoten, "Dono akal ya ngeten-ngeten, Mbah Mun ora bakat kiai, wong kok senengane ngelek-ngelek santrine." Dadi iku ternyata digo ngetes tok. Lah aku pengalaman tadi. Piye murid? Ya cakai. Piye bocah-bocah sing ulang saya ya zaman akhir gelem mondok bar. Mulane pengalaman iku penting dadi. Sampeyan takoki pangeran nggih ngoten. Piye do ngaji kok etasasiah do paham. Ngertos usi. Do paham. Paham apa paham nek niku jam ngaji. Lah di bang muni paham isine terus dites. Makom Waliyadin ae no. Ambek al apa? Imron. Coba lagi aja, ya saya kira untuk gaul sithik wae Ali Imron. Ya dadi Nabi Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Terus waqala Isa alaihi salam intu adzibhum fa innahum ibadu. Nabi Isa kan kaume kan Nabi Isa nabi paling loro kabeh. Ora ana nabi loro kaya Nabi Isa. Sing seneng salah, sing gething. Nabi Isa sing seneng beliau berlebihan iku ya salah. Mergo terus darani Isa ibnu Allah. Dadi sing seneng berlebihan salah, mergo terus overacting darani Isa iku ibnu Allah. Sing gething salah, yaiku darani Isa iku anak zina mergo ora duwe bapak. Mulane cara nabi paling loro iku Nabi Isa, sing seneng salah. Sing gething ya salah. Repot. Kok kiai nasibnya lagi elek ini. Kiai nasib elek ning desa terbelakang. Sing seneng ya ora tau salam templek. Sing gething kepen ganggu lara-larane kiai. Paham? Sing seneng ora tau salam templek mau ngel-ngelo tok. Ya ana sing nasibe cek ngono ya ana. Wis lara-larane kiai.
Sing seneng urung nyupot, urung dadi donatur, sing gedeng nyoal. Wah, seribet. Ana kiye sing ngono ta? Oh jujur temen. Ruwet. Angel. Ya iku ning Sahih Muslim ya, judule nderek teng mriki teng Syarahun Nawawi nderek Kitab Syafaah nggih nderek napa? Kitab. Zaman golek mawon tesih bab awal. Niki teng Muslim cetakan niki niku mboten ben sampean kan nak sarah kita ora bakal duwe lho. 107 ning gone Sahih Muslim sing biasa niku. 107 juz 1. Kalau kula waos teng ngangge kitabe Mbah Fauzan. Kula alhamdulillah wau napa? Kula mohon matur kalian Pak Najib Ketua Yayasan supaya sareane Mbah Fauzan niku diperbaiki. Kiriyen sing lami nderekno Mbah Hasim niku Kiai napa? Fauzan. Terus teng mriki niku riyen termasuk induk nggih Raden Asnawi, terus Kiai sinten? Fauzan. Kiai Fauzan niku adik kandunge buyut kula. Terus buyut kula namine Sofia. Niku sami-sami putrane Mbah Maksum. Maksum niku bin Soleh bin Asnawi napa? Sepuh. Terus nggih mergo malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong nek ora iso matur nuwun mbek wong ya ora matur nuwun mbek Allah Subhanahu wa taala. Nah Kanjeng Nabi ngadepi umate iku repot. Nak anut Nabi Ibrahim modele ngono, nak Nabi Isa modele ngono. Lah aku iku anut modele sapa? Padahal Nabi kena khitab fabi hudahumuk tadi. Ya terus akhirnya Nabi farofa ayadehi mongko ngangkat sapa Nabi yadehi astolorone Nabi wa qala lan dawuh sapa Nabi Allahumma ummati. Akhirnya Nabi iku nyuwun sewu cara bahasa saiki gak ngambil sikap. Ape muni umatku apik kabeh ku ya kok bodoni wong. Ya misale sampean ini terus Nabi takoki pangeran piye umatem. Saya sedanten. Kok kredite akeh. Wis utang bank jek nganggo sertifikate wong niku kan wis paham ya? Ruwet gak? Wis utang jek kas masjid. Ono nek sing kasus iso mangan mergo ngrumat yatim. Ruwet gak? Ono sing mulai entuk dhuwit mergo adol agama ruwet. Lah terus dilapor clear sangka masalah kan gak iso. Tapi Nabi kon lapor eleke wong ya ora iso. Nabi wong apian kon nyebut eleke wong ya ora. Akhire semua Allahumma ummati Gusti niku umatku lho. Lah ya terus piye pokoke niku umatku lho. Dadi ora pokoke niku umatku lho. Aku dhisik takoki Mbah Mun ngono, piye bocah-bocah bolang tambah pinter wis. Pinter mboten niku tetep santri jenengan wong mondoke teng mriki. Aku mriki kok wong mondoke teng mriki. Sing jawab Mbah Mun lucu. Pinter kowe Mas. Pinter kok survei no. Pengalaman. Ya kaya kowe misale iki ditakoki mertuamu kadang kan ngetes dok, piye cung bojomu? Kowe terus cerita niku ambek kula wantun ngene, mantu elek kok cerita elek. Tapi kowe muni, suwae mbek kula. Mertuam yo ngerti, mosok wong kaya kowe diapik. Mosok. Jawab pengen, piye mawon iku bojo kula nggih anake jenengan. Wis ora usah mbok jawab, piye mawon tak warai pinter bocah kok. Setuju Beb ya? Diwarai pinter ya. Setuju. Ya setuju. Soalnya rasa dijawab Allahumma ummati. Wis ketemu hadisnya, ketemu iki lho, ana bahan batas ya. Ana ketemu. Hot ngaku niki ben barokah ya ben. Yang kamu pegang pakai tangan kiri itu berarti. Ya enggak itu sudah pas. Nah itu. Judulnya apa itu, Beb? Nah itu terus. Farofa ayatehi wa qala Allahumma ummati. Sudah ketemu. Dadi Nabi boten ngendikan ya ora muni elek. Ya ora muni. Ya ora muni apik ku piye. Ana wong biasa medhit Kang. Bareng wae pengajian pakanan apa ya ana. Kuwi biasa medhit kok sugane akeh. Iki dhuwit kas medhit Gus santai. Mumpung ana sistem pembelanjaan apa? Wah, anggur abang ngono akeh. Dekne sing lahap ora tau mangan enak. Aduh. Nah, ya muga gratisan mau. Dolan iki ning omahe ya gemblok iku kok mergo. Mergo nganggo dhuwit dhewe. Ana gak sing ngono iku? Wah, akeh. Akeh dan. Contone saka kula ngono. Terus jadi Nabi boten ngendikan wa qala Allahumma ummati.
Terus wa bakalan nangis sapa Nabi. Dari Nabi mboten ngendikan iki tapi tangisan seorang kekasih Allah Subhanahu wa taala. Dadi ora nangis piye? Bodoni ku Nabi kok bodoni. Ngelek-ngelek wong Nabi kok ngelek-ngelek umate. Dadi Nabi ngendikan ummati wa bakalan nangis sapa Nabi. Sing nangis kekasih pangeran faqala wa azza wa jalla ya Jibril idzab ila Muhammad wa rabbuka alam fasal huma yubkika. Jibril cek takoki Muhammad iku kasih nganti nangis iku sing nangisno iku apa? Cara kowe sing nangis barno wis gak penting wae. Terus kasusnya jelas nek nangis mesti utang kasusnya jelas. Nek gak diambuk bojo ya utang. Ora dipercaya anak tangga, anak iku kan jelas. Iki Kanjeng Nabi. Akhirnya faqatahu Jibril alaihi salatu wasalam fa asal fa akhbarahu Rasulullah bima qala wa alam faqala wa ya Jibril idzab ila Muhammad. Idzab budala sira ila Muhammadin marang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqul mongko ngucap sira inna sanurdika fi ummatik. Inna sak temene ingsun nurdi bakal muasno ingsun ka ing sira fi ummatika dalam urusan umat sira. Mesti meskipun Allah roh kowe fasik, ya pirsa tenan anak sampean fasik, pirsa banget. Datane kan lengkap napa? Datamu ora sekedar ning Loh Mahfud ning bank lho ana. Wangel temen rangno kowe. Datam salah ora sekedar ning Loh Mahfud. Ning bank ana, ning kejaksaan ana ning. Wong ning donya wae bek apa meneh. Wangel temen rangno kowe. Tapi piye-piye kowe umat Kanjeng. Jare pangeran, ya mat aku ora delok umatmu, tak delok iku kowe. Kono lemu nangisi ngono wis umatem yo apa? Nggih swarga yo wis. Dadi sing didelok ketuane. Dadi inna sanurdika fi ummatik. Dadi beja-bejane wong sing dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane burda nak ngalem Kanjeng Nabi iku wala yadi ka Rasulullah jahu kabi. Idil karimu tajalla bismimun takimi. Jenengan iku nabi sing paling raufur rahim, nabi sing paling sayang umate. Sehingga ketika Allah dengan sifat muntakimnya, sifat yang menyiksa, karena umatnya Nabi akeh sing salah, Allah ndeloke Kanjeng Nabi Muhammad sing di sifat raufur rahim. Sehingga Allah akhirnya gak sida nganggo sifat muntakime tapi nganggo sifat sing ghafure. Jenenge apa wala yadika Rasulullah jahu kabi idil karimun semoga idal karimu tajalla bismimun takimi. Saking pintere burda iku berdasar hadis iki. Jadi piye. Jadi ya wis akhire bejo. Mane semono sing aran burda ngendikan fa innali dzimatan min hubitasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bidzimami. Gusti kula de perjanjian mbek jenengan. Napa jenengku Muhammad? Ora Muhammad ora oleh disiksa kekasih jenengan. Padahal sing kasih jenengan Muhammad sing Rasulullah. Tapi piye-piye aku nganti jenengku padha saking senengku. Kudu ra kena siksa. Ya ana wong mokong ngono iku ya ana. Jenenge fa innali zimmatan minhu bitasmiyati. Dadi wah iki aman dobel. Wis jenenge ya putune aman dobel. Dadi wong seneng pangeran itu ya terus malah rodok-rodok maksa. Ada faktore seneng ya. Apal to ora mau? Wala yadika Rasulullah jahu kabi idzal karimu tajalla bismi muntakim. Ya akhire dawuh Allah inna sanurdika fi ummatik wala nasu lan ora ngelek ingsun ka ing sira. Kula waca sarae nggih ben hormat teng Mbah Fauzan, hormat teng Syekh Kiai Nawawi sing aran Allah sana hadal hadisu mustamilun ala anwa'in minal fawaid minha bayanu kamali syafaqatin nabi sallallahu alaihi wasallam ala ummati wa tinaihi bima solihihim wa ihtimamihi bi amrihim. Terus wa minha istibabu raf'il yaden. Jadi dalile ngangkat tangan nak donga ke hadis niki buktine farofa'a yadehi. Jadi kesunatan nak donga iku ngangkat tangan. Mergone hadis iki farofa'a. Terus wa minha al-ibasyarah al-azimah li hadhil ummah zataha wa syarafan. Bima wa'ada Allah biqauli sanurdika fi ummatik wa la nasuka. Wa hadza min arjal ahadits li hadhil ummah. Mutab ta sarah Nawawi. Wa hadza min arjal ahadits. Ini hadis yang paling memberi harapan pada kita. Ayo demene alhamdulillah. Alhamdulillah. Pokoke iki wa hadza min arjal ahadits li hadhil. Ini hadis di antara yang paling memberi harapan. Lha iku Nawawi ngendikan ngono iku cek ra trimo. Au arja. Tidak sekedar min tapi arja. Jadi orang kok yang diantara yang paling memberi harapan, ya hadis yang paling memberi. Lho kasus ngene ketemu pangeran tuntas yakin. Ngaji wae mergo endo kok masalah.
seneng wali hiburan. Ning omah kan masalah terus ziarah. Ya ganjaran mergo ora ning kawi ngono wae. Buktine apa sekali uripe seneng ya lali. Ya lali pangeran, lali wali, lali sekabiane. Lah untunge duwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi niki wa hadza min arjal ahadisi li hadil ummah au arjaha. Jelas ya niki. Niki tengene Syarhun Nawawi, Imam Nawawi. Ayo dibaca biar jadi saksi. Ini yuk di sini. Oh niki murid Yai nggih ngaji kula lami. Baca ya ben dadi saksi. Jangan ikan. Tutun. Bisyarah. Hadal hadis mustamilun. هذا الحديث قال المؤلف ونفعنا الله بعلومه على آمين. هذا الحديث مشتمل على أنواع من الفوائد منها بيان كمال شفقة النبي صلى الله عليه وسلم على أمته واعتنائه بمصالحهم واهتمامهم بأمرهم ومنها استحباب رفع اليدين في الدعاء ومنها البشارة العظيمة لهذه الأمة زادها الله تعالى شرفا بما وعدها الله تعالى بقوله سنرضيك في أمتك ولا نسوءك وهذا من أرجى الأحاديث لهذه الأمة أو أرجاها أرجاها اللهم صل وسلم وبارك عليه الحمد لله Duh. Terus wa minha bayanu izami manzilatin Nabi sallallahu alaihi wasallam indallah. Dan Nabi itu luar biasa posisinya ning ngersane Allah taala. Nganti umat sing bulet ae gara-gara sing didelok ketuane disepuh sepuro. Dadi Nabi sampean ra delok apa Allah ora delok sampean, delok sampean ruwet. Sing didelok iku imam. Akhirnya delok.